Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mak hari ini. Dek ngiring-ngiring nganten saiki dodol. Mbah, sesuk nek ngatasi dodol ya dodol guys. Wong ewah jaki guys. Aduh, iki cara mana mikir wong ewah ning kepala pusing. Wong ewah jek akeh jek 6, nek gak 7. Ya wis mantu kabeh iki. Ewahe mantu kabeh. Ya dodol ya prei ya dodol angger dodol kena tinggu kondangan kena tinggu buah ya guys tare kesehariane engko Mas Ari nek Mas ayo iki main goreng tempe dodol ndek iring-iring odong-odonge rusak iki gorengi tempe guys aku mang kelan asem kok tak sepilke. Ini mangkate awan, soalnya wis awake kesel, guys. Mangkate awan-awanan, engko nek tok SMP yo jam-jam 1. Selasa, Senin. Iki main goreng tempe, oke diawali dengan 1 2 3 4 Rebo, Kamis, Jumat kuwi mendarat terus. Sesuk mengkane ijek dodol yo ora apa-apa sesuk saitik-saitik. Sing penting awake dhewe sehat. Goreng tempe, goreng apa? Goreng tempe. Wis ora nang tro, iki awe bar mangan barang kok nduwel ning omah, tak bleh karo mbuh iki koko. Tempe gembuk. Iki sing wis mateng apa iki sing mateng? Biasa ada tahu, ote-ote, tempe, iki tempe gembuke lagi. Tempe gembuk. Mateng. Tak sekilo jangan. Aku mang jangan. Deklet. Oke. Tarai bakul omahe ya mumbruk. Iki sambel telo, guys. Sambel pecel, guys. Es serut kuyu blewa. Terus kok ora nek kabeh. Jangan asem. Kacang. Lawohe balur, pindang, peyek. Oke. Apa le? Wisane nale ngono ki. Iki nyambel kurangan tak golek nentek banyune ora ngadai neh. Adae golek kabeh ta. Teh ombe teh cukup. Yo ndati ombe. Anu tempene tak nang kulkas wi. Tempe le. Tempe enek tempe para iki. Cukup. Dah pecah. Ndi tempe iki? Iseni le. Cetak pana banyu kok gendur-gendur iseni kabeh. Entek kabeh lho. Iki kerupuke, guys. Sik tak cidukne banyu, Mas. Pecel, guys.
Duh. Mae wis ning ngono. Ning dekete gapura. Standby di sini. Standby. Nggih. Iki guys, panase ya Allah. Panas tenan iki. Alhamdulillah nonton karek sithik. Harus manis. Oke guys, alhamdulillah hari ini. Terima kasih sudah sampai rumah. Kimang syuting gak ngatasi angin guys. Kita arep udan. Matur nuwun sing telah nonton YouTube hari ini. Aku dodol alhamdulillah lancar. Lebih lancar daripada hari yang kemarin. Wis pokoknya bersyukur, sithik-sithik disyukuri. Mergake apa iki angger dodol kena tinggu kondangan. Ijik wong 6 guys. Katanya wis anu barang kondangan ijik wong 6. Dadine mak iki sesuk ijik jualan 1 hari, terus Rebo iber-iber, Kemis yo iber-iber, Jemah yo iber-iber nang mendarat nggone kini. Ngene Mbak Kini alhamdulillah, muga-muga ya sehat awake ya guys. Anu ndek iki ketiban sial guys. Iring-iring numpak odong-odong jeplok. Alah numpak truk sapi. Tok desa Klangkrang. Kudu gini. Oke bola, terima kasih hari ini yang telah nonton. Muga-muga tak dongak-dongak nasihat panjang umur, murah rezeki, murah sandang, murah pangan, seger kewarasan. Sing nang luar negeri ya sehat, sing ning Indonesia ya sehat. Sehat kabeh rupa ame 200 ngono kuwi. Kaose goleki sing ireng apa sing abang? Lho ning kono. Oke Mas Ari sampai mandi guys. Sesuk sore ndelok Yeni Enka. Ning Mbak Romo. Dangdut koyo ndek kae neh. Melok para 700 kok. Ndelok toprak. Ora toprake cek seminggu kas. Pokoknya hari ini nuruti request cek buah e. Terusan engko nek wis rampung ya dodol ya buah ya masak ya apa ya guys wong kontene tare wong vloge ya ngono ki ae. Ya wis muga-muga ya padha didelok wis matur nuwun karo bolo-bolo kabeh. Golek kok kaos ning lempitan kono mosok ora ana sih kok perintah ae mak iki kesel iki lho. Weh tak cukupi sekian, bila ada tutur kataku sing ora jelas mohon maaf. Cukup sekian guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temok ora? Golek kene. Lho ning kene. Mak iki ya pegel bar dodol kok kowe golek klambi kok ora iso. Aris guys anggere apa golek klambi mesti ora patek paham. Goleki. Iki lho ning isore. Alon-alon. Anak apa? Ini. Ning kene. Kaos iki tak ubah barang sing ireng. Nang penteran. Delok sik.
Neng penteran guys, ya Allah, anakku banget tenan. Apa aduh saya kok sebina. Oke ya lah tak balen nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten selanjutnya. Wassalam.